Wah, bajune apa kak jenenge kak? Dino, Dino, Dino. Aku adalah Dino. Yo, mau kak iki kak, mau kak? Dino, Dino, Dino. Aku pakai baju Dino. Wih kakak kayak Dino, Dino, Dino. Aku pakai baju Dino. Alat neng endi? Minggu-minggu ngene iki alat neng endi sampean? Neng omah ae. Angge. Allah. Piye? Ayo neng endi? Mek kakung. Kok mek kakung? Heeh. Oh, lho. Piye? Asis. Isin piye lho ya kakak ki? Piye lho kak iki kak ya? Heeh. Embuh nyatune kakakmu ki ya le ya. Heeh. Oh loh. Luwe ta? Luwe ta? Luwe. Oh lah. Oh. Neng kursi goyang. Ayo neng kursi goyang yang. Neng kursi goyang yang. Kursi goyang yang di kursi goyang weh. Musiknya delan koyo. Yang bisa goyang. Entul. Tilu. Berapa menit? Ngentut. Ngentut. Lah, guyu dada. Kok ngentut. Kok ngentut. Enak. Tul, enak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iso tul. Enak. Enak. Enaknya. Pola apa lho? Yo. Kakak ki sik belajar. Alah, sendi lho kakakmu. Wah, kursi goyang, Bos. Kursi goyang, Bos. Delokan, Bos. Iso entul. Entul, Bos. Yo, enake kaya ngene iki lho, Bos. Lah. Penak. Wow. Santai, Bos. Ya. Heeh. Ya, Bos. Bos. Santai, Bos. Bos. Ya Allah. Loh. Lo, Bos. Oh, mainane. Lo, Bos. Lo, Bos. Lo, Bos. Lo, ning kene iki lho, Bos, ocahe. Lo, Bos. Lah. Alah. Oh. Mimi sik. Mimi lho. Alah. Tuh. Bocah ngamuk. Bocah ngamuk, Dok. Bocah ngamuk, Dok. Bocah ngamuk, Dok. Lo bocahe. Bocah ngamuk, Dok. Bocah ngamuk. Bocah ngamuk, Dok. Ya Allah. Bocah ngamuk. Bocah ngamuk, Dok. Neo. Tole. Nanti lho bocah iki. Tole. Alah, ngelet.
Neo. Wah, iku tak percaya iki ya Allah. Oh lo. Piye alak ning ndi? Eh? Eh? Neo. Tole. Alah. Endi lo percaya iki? Bocah iki endi lo bocah iki? Kita bocah iki. Ya Allah, alak ning endi lo kok mangap-mangapi? Eh? Hmm? Piye? Piye? Oh, lo.